ngombe sinom dicampur jahe kapal seberang pulau dewata mumpung si enom sing sregep nyambut gawe modal wajah tampan mertua tidak suka sopo sing temen dulur bakal tinemu esek cari kalem-kalem aja semono nalikane aku janji prastyo panyuwunku muga bisa dadi keluarga neng eloke enggonku tresno ora wani mono rasa sungkan yen ketemu ngomong ra ketekan aku iki sewu lara kumpul dadi siji nyuwun tombo leloroku merga siji kowe muga-muga kudu sabar kowe anerimo tulungono aku pasrah marang jeneng sira esek-esek esek-esek karya baru sejedewe ses semono nalikane aku janji prastyo teko sungkan yen ketemu ngomong ra ketekan neng eloke anggonku tresno ora wani mono rasa sungkan yen ketemu dek mesti ra ketekan aku iki
sewu lara kumpul dadi siji tulung ana yen lara merga siji kowe muga-muga nggonku lara tinggal entuk tombo nyuwun tombo aku pasrah marang jeneng sira dadi pelajar dek ayo sing mawas diri ayo padha belajar man andiri tansah mengenal budaya kita sendiri tansah dipelajari supaya tetap lestari omongku iki dek dadi motivasi kita kabudayan Jawa aja ditinggalno ilingo aksara kita iki aksara Jawa supaya gak ilang kesia-sia ao iyo hae iya iyo unggul pendidikan kokoh dalam keilmuan ayo dijunjung digawe pedoman penelitian teknologi jadi kebutuhan kanggo mendukung anane pembangunan mulane ayo bareng bersatu saling percaya uga saling membantu ojo senang ya ragu-ragu untuk generasi penerus bangsa lebih maju penelitian ilmu kudu sing giat hasil pengembangan ilmu kanggo masyarakat uga dilandasi iman takwa sing kuat harapane Indonesia cek tambah hebat akal kreativitas ayo ditingkatkan
aja duweni sifat arogan ayo podo iya diperhatikan agar mendapat prestasi dan juga pengalaman. Alhamdulillah Lodro Karya baru saged main malih teng Desa Turirejo. Niki kajate nggih sedekah bumi nggih mbancaki desane. Partisipasine jos luar biasa. Makme nggih cocok sembarang kali nggih weco saestu. Dilok Lodro sakmene akeh. Sangune pun entek ta dereng niku wau. Pun telas. Nggih himbauan mawon kangge bapak-bapak nggih ibu-ibu. Nek ningali Lodro sampun lali lawange cendelone ndang dikancingi. Beke masak kompore dipateni. Nek duwe arek bayek ndang dipateni. Ndang dimii ngoten lho. Perlune niku cegak rewel nek ningali Lodro. Mugi-mugi wong Turirejo sekitarnya kantuk rejeki kang halal barokah diadono balak saka sing eco ningali Lodro kali santai. Ndekno Cak. Dados jangan asem kacut sampai kemari angane kobar nyambut gawe senadyan lawuh tempe ning sehat awake. Sagare ngombe banyu kandi rokok ngglending ewe lemangane obar nyambut gawe pancen yo enake ayo tandong dintong dintong tandong tandong. Aku ndelok rupamu mesti lali kabeh. Masalah kri topine wong ngarit digawe. Mbok yo sing ganteng tetik. Karya baru gak pisan pindho main nang kene. Kok niku ndolek yo apa kok niku? Ngomong ora brengose koyo Cina tapi ireng. Kalau bisu tak kok jare kok. Kok niku ngomong kok. Ayo kon dikek gegemen. Sonerokon meledos.
Wis olehmu nyocot iki sore nyocot wis ah. Masih kancane iki ya kepengin ngomong gak lambemu tok. Oleh ndang ngomong sih. Ngomong apa aku? Loh. Lah kon nang metu lah apa? Lho nek gale metu ya balik. Lho. Bayarane wis lunas ya. Iya njene bon bolak-balik. Kon kate nang ndi? Melok ta? Ya melok Ji. Melok nang ndi? Ya melok awakmu. Oh gak nanti-nanti. Lho nek gak nanti ndi ayo. Lho. Ya menghibur rek, menghibur. Menghibur masyarakat kene. Lah iya. Melok. Iso aku nyanyi. Ya urana Ji. Lho. Kendal kaline wungu. Ero tak gak? Ero. Temenan? Kendal kaline wungu. Acara kenal karo koncoku. Cak Mukri iku jenenge sepeda motor la iya duwe. Lho. Iki ya apa rek? Kon jarang ngejak nyanyi melok. Lah iya. Lho. Nek aku wis mari nyanyi kon mangapo? Kendal kaline wungu. Acara kenal karo koncoku. Cak Mukri iku jenenge sepeda motor la iya duwe. Aku lah repot jare dikongkon mangap rek. Yo ayo duet mari aku awakmu. Oh ngono ah. Dol tinuku. Nek aku sing dodol, aku utang. Lho, penggaweanmu. Kon sing tuku. Oh tuku nek nduk dhuwit. Lho, nek gak duwe utang. Dipateni wong kon. Ayo duet ya. Duet. Heeh. Duit gak sing digawe. Iku gelas mangkok iku. Oh, apa sih? Sing diudek iku lho nggo mangkok. Iku dawet kri. Dawet sing dipangan biru iku. Iku juwet. Oh, juwet. Lah iya. Juwet gak sing digawe ngene iku ah. Lho. Iku cawet. Ayo. Apa, Mang? Kendal kaline wungu. Acara kenal karo koncoku. Cak Mukri iku jenenge sepeda motor la iya duwe. Mukri pancen manis. Omaku yo jetis senengane buah garbil. Ya Mukri ganteng. Mukri ganteng. Mukri ganteng tau gendeng. Masih kon ganteng masih aku elek-elekku dhewe. Tapi kenyataannya kon tau gendeng kan? Tau gendeng? Masih gendeng ora tau ngamuk. Aku mangan ora tau njaluk. Nek adus kalungan nanduk. Lapo kon mandek? Lali to? Lah apa lali? Lah kan terusna lho. Kon bungkuk. Ya kon sing terusane. Masih bungkuk tak wulang pinter. Cita-citane besok dadi dokter. Dokter sing umum timbang anakmu tau dihukum. Masih dihukum pancen wis mulih. Ngono iku barang sepele. Aku krungu nyolong HP tibake awakmu dhewe. Mukri betul. Mukri betul. Mukri betul bojone gondol. Kono jane elek-elek sing go omah lho.
Sing go omah iku turu ngorok lho kono jate. Tak kira apa ya? Tak buka kaya melon. Masih gondol bocah ayu. Sayang setitik orang duwe untu. Tak tukono untuk palsu. Nek esuk abape mampu. Disikati ji. Sikatan ji. Kono jangger nyocot ae lho kono. Bojomu kandhanono, mangan yo mangan rek. Esuk-esuk mangan dedek. Nganggetmu jaran ah. Sik tak takoni. Lah apa? Kon kok emosi lah bos. Ya gak emosi ngono ji adikku sumpek ji. Sik gawe dhisik cek ganteng. Eh. Nek ngono wae lewek kon. Lho. Digawe temen lah, heeh. Lho endi kon ji? Lho. Ngene lho. Lah. Cek ketok gendenge kon niku. Gendengmu ah. Cek ketok gantenge. Kok lho kate nandi kok gopo kabeh? Aku sakjane ku ji jangel penggawean nang nggone Jakarta ji. Modelmu Lha ya gak model, wong saiki ya nyambut gawe gembul kanca nang Jakarta. Jakarta iku rame, Kri. Alah, suwe-suwe ya sepi. Ya mlebu kuburan nek njaluk sepi kon. Masih rame aku ya iso ji. Kendaraan niku lho banter-banteran. Lho masih banter-banteran masalah nyabrang entos ya aku ji. Kok lho iso nyabrang? Entos wong anakku putuku lah entos nyabrang. Brusut. Lho, iku lak nang daerahmu kene. Lah ya. Jakarta iku rame. Rono iku yo gak Apa? sembarangan wong. Terus Kopeng kudu, tengen, meripat, awas. napas. Oh, banter. Saumpama kon melayu 5 kilo, Oh, kuat ji. 7 kilo, Kuat. Gresik Lamongan. Bongkok. Kon jare Nang Gresik ya kebongkon ji. Berarti iku ya. Awas ya mripatmu ya. Oh, awas. Ya. Iki piro? Siji, Iki. loro, Lagi. telu, Iki. papat. Lho, bidak kon Kri. Bidak. Wis serone papatmu lho ji, siji, loro, telu, papat. Iki 5. Lho kok iso ngarani 5 siji? Lah sing dodok iki. Ya ana sing dodok ji. Lho, no. Ya gak 5. Lah piro? 6. Kok iso 6? Nang iki congkoke iki. Lho, Ah, iki gagange. iya 6. Nek ngono ya 7. Oh, yuk pitu tekan ndi ji? Oh, lah iki wite. Wite. Ya gak pitu. Piro? 9. Lho, kok songo Lah sih? iki ayate iki. Ayate 9. Berarti ya 11. Lho kok sing 11? Lah iki wae. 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 Gak 11. Lho piro? 13. Lho. Nang buahe patek grandul iku lho. Berarti awas ya. Awas, Kopeng, tengen. Mukri, Ajeng, omamu ndi? Yetis. Wis duwe bojo, Oh wis, wis duwe anak, wis. wis sunat. Ya wis wong jenenge rabi ya sunat. Oh wis sunat ta? Wis. Ya bae Ya rek. wis. Mukri, Ajeng, omamu ndi? Yetis. Wis rabi, Wis. duwe anak. Duwe. Aja? Lho. Ngono kok jare tengen. Si balon sih. Mukri, Apa ji? omahmu ndi? Yetis. Wis duwe bojo, Wis. wis duwe anak. Wis. Aja bae? Lho. Masih kanca ngono ji. Lah apa? Tengen temenan. Tengen. Si. Kok sih macam. Lah ya apa? Kon dublek. Lah apa? Rumasamu pedet ta. Iya, lah apa? Iya lapo. Mas lapo ngono ya lapo. Aja mringis. Lambemu nek mringis kaya. Awet dibae kon gak lali, Kri, sumpah. Aji, Lah apa? Aji. Lho. Sing dublek iki kon. Lah apa aku doblek? Aji, Lah apa? omamu ndi? Gondang. Lho, gondang. Iya. Wis rabi. Dorong. Lho rabi ya. Aku ket lulus dikon rabi. Enak rabi. Kon nak sing Mengandung vitamin. enak. Enak. Ya apa rasane Kri? Mak gandul, gandul. Masalah iku tenang, Dorong. aman. Dorong rabi. Wis ah. Wis, Ini temen ya? Teman. Kon iso ah. Nyabrang lu iso ah. Nyabrang ae anakku putuku entos kok. Nek ngono kon tak tes. Tes apa? Aku dadi supire ya, nggo motor kon sing nyebrang.
Aku nyebrang. Iya. Ayo kon yo. Lho. Loro. Cekuwak-kuwak. Jikon kok iso cekuwek-kuwek iki. Montor apa iku? Wis karepku montor-montorku dhewe. Oh iya. Cekuwak-kuwak. Wow. Wow. Om. Wow. Om. Kok tambah bantengan sih? Kon kok iso kaya macan keras sih. Cekek. Om. Kono ku ndak nyabrang ngono. Oh, nyabrang. Iya. Cekuwak. Kon niku nyabrang tang golek kodhok lha apa kon ngene iku? Ngau kate nyabrang apa kontutno ae iku lho. Montore rame. Masih rame-rame wong kate nyabrang kontutno lah yo. Wong kok tobruk. Kon apa? Aku nyabrang. Ya wis e. Galuduk. Yo e. Kon niku dadu ah. Indonesia rek. Iya. Dipateni wong kene kon lho. Lho. Oh. Berarti iki biasa busine kri. Busi. Tak dilok sik yo. Setrume gak kuat. Kuat setrume. Kuat, ah? Setrume wis. Lho. Berarti kon wis lolos sih berarti. Lolos. Saiki nyegat. Nekat. Lho, kon sing nyegat. Aku nekat. Yo ngene iki lho sing garai mbek kon yo. Ya mbondok sama leak nang ndi kono. Gendeng aku yo gak nyegat iku sih. Apa? Oh. Kalau dikongkon nyegat lho, mbok sama leak. Nyegat to? Aku sing dadi sopir. Eren. Dorong. Wah, guru mlaku. Ya dorong. Cekuk kok. Hop. Kate nang ndi? Sama leak. Loh. Lapo nang kemale brusuk-brusuk iku. Gopoh li lambemu mang lho. Cekuk kok. Hop. Kate nang ndi? Krian. Lho. Surabaya. Oh, Surabaya. Hop. Nang ndi? Krian. Lho. Malang. Oh, Malang. Hop. Hop. Malang. Lho, aku itu Bojonegoro kok. Gak numpak aku. Gak numpak. Numpak ora? Mau gak numpak. Kon gak entos ngono. Ya kok sing gak entos. Iya, aku sing nyegat. Gampang. Kon niku lapo kon niku lho? Kok montor-montorku dhewe lho, gak montor. Karepku sik. Nek dikandani melu-melu. Ayo. Yo. Kon niku motor setruk ah. Hop. Kawa. Aku. Sampeyan kate nanti? Nang Krian. Aku ya Surabaya ya. Pak. Hop. Nanti Sampeyan nanti? nang Surabaya. Ya wis melok aku. Hop, Apa? Surabaya. Surabaya ta iki? Nggih, Sampeyan kate nanti? nang gone Bojonegoro. Ya wis melok aku. Hop, hop, Nanti? Bojonegoro. Sampeyan kate nanti? Jange nang gone Malaysia. Melok. Melok. Melok aku. Melok. Melok. Hop, Dik. Wis tutuk Malaysia, Dik. Oh, apa Pak? Tutuk wis tutuk Malaysia, Dik.
Yo nang garasi pisanan wae. Eh. Garasi. Garasi jomblo. Kon kok kaya ndek dendam ngono, Gri. Kon melo nang garasi ku kate melo nyerbi sakon iku. Ajur kon. Wah, delak ya wis. Iki masalah nyebrang. Aku lho mari geger mbak arek. Lah geger apa, Gus? Aku lah nyabrang. Iya. Ana arek numpak sepeda motor nom-noman arek. Weng. Weng direm tit. Aku dilono. Apa? Tuwek-tuwek nyabrange gak iso goblok. Goblok. Aku ya gak enak lho. Gak enak. Aku yang bales. Bales apa, Gus? Ya kon sing goblok. Apa kon arek nom gak iso nabrak wong tuwek? Jelas. Nah nek kon ditabrak boleh innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Aku iki sedih. Lho aja sedih-sedih, Gus. Aku lak teko rumah sakit ta. Iya, Apa sih kon niku? Nyambangi paman. Loh, lapo? Loh, sabar. sabar. Kon lapo? Sabar matamu saiki aku kok idak lho goblok. Paman aku nyambangi paman dadak nang rumah sakit paman gak ono sih. Walah. Ate lho mole. Wis mole. Ngomong yo ngomole rek. Nek ngomong mule ya mule. Lah iki mangkate tak oleh-olehno Iya. panganan ngono. Lah kok wis mole. Ya wis timbangane muspra yo dipangan. Ya temen iki. Iki mek titi. Masih titi ayo dipangan wong telu. Tandonku lho cilik, Gus. Iya, tapi Aji. sembarang iku nek diatur iku enak. Kok iso enak, Gus? Desa gak ono lurah. Iya. Pembangunane semrawut. Semrawut. Bal-balan gak ono pelatene sak karepe Sakarepe dhewe. dhewe. Mangan ya ngono. Ayo mawa aturan. Aturan. Mangan. Mangan. Nek cara Jawa huruf pertama apa? M. Bahasa Indonesianya Makan. huruf pertama M. Arek cilik Maem. huruf pertama M. Nah, mulane ayo ditata. Ditung A B C D E F G H I K L M. Sopo sing ketiban huruf M berarti mangan. Ngono lho. Kakean aturan, Gus. Lho, sik ta, kon iku ngono iku apa? Gon, delok yo tak tata lah enak. Enak iki, sportif. Contoh aku. Contoh. A B C D E F G H I J K L M. Berarti aku Makan. Lah enak sih. Enak rek. Gak royokan. Gak royokan. Iya, gak royokan. Aku sih ngerti nek kon iku cerongoan. Gendeng ah. A B C D E F G H I J K L M. Lho. Maem kring, maem. Toto enggak? Enak kring. Enak sing ngelek lambemu kok enak. Aku lho durung ngelek-ngelek. Durung. Mulane sing genah. Iya sing genah. A B C D E F G H I J K L M. Lho aku. Tiba aku lho, Kri. Temenan kon. Sip. Pinter hitung-hitunganmu kring. A B C D E F G H I J K L M. Loh. Pak Winter kring. Masuk. Ngono lho. Ping pindho. Gus, kon emping piro, Gus? Aku empeng pindho. Kon di emping piro, Ji? Ya ping pindho rek. Ya aku kok durung embelas, Gus. Mulane grem-gremet ae, Gus. Hitungan sing bener ta. Ah, tak hitung sing bener ya. A B C E M mangan. Kon niku sekolah nang ndi kring? Gurumu sapa gondene tak jejeke? Wong kok Ana wong mangan. Ya. masalah. Sakmono dientekno. Heeh. Mulai setruk. Loh, setruk kok, Kri? Hah? Setruk kok. Udah mabung.
wedi kon. Kena stroke ngene iku wedi. Ora wedi, Gus. Goblok leken sik. Aku iki stroke iku gak wedi aku. Iku tak gawe nang Indomaret, tak ijolno oleh gelas loro. Iku seteruke Indomaret. Ayo refreshing. Nota. Refreshing. Loh, Leken sik. refreshing. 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 Loh. Waduh. Nek iki ambek aku rek saling melengkapi merah putih Pawanase banter. Rambutnya sampai nayeng. A, B. Alah gak ada BBC. Lho, nek wong telu lah kok rupane elek-elek sih. Oleh menyawang kurang tamat. Katarak mbek, Gus. Mripate katarak iku. Katarak. Lho kan rupamu lancen elek. Ji. Aji. Bokong-bokongane apik aku. Kok iso apik, Gus? Iki duwe anak ngono yo apik. Lho kok iso arek apik, Gus? Sapine Pak Ngaderiku bokong-bokongane apik. Anak-anakane apik ngono. Dipadakno bokonge sapi. Tibake arek iki kaya bokonge ngaderi Sapi. Ngomong. Bokong sakmono iku kathoke ukuran pira? Iki kok ngono sih takone. Kon sampe tekan jero-jero kathok iki. Lho, tapi masih cilik nek teorine ngono. Ya, Gak masalah. cirine ya apa, Gus? Teorine. Masih kathoke iku cilik. Cilik. Ngono wong dodol martabak. Ya aku lho, Gus. Tepunge rame samene. Samene. Carane. Carane ya apa, Gus? Plek. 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 Plek ombo. Ombo. Masih ki yang ngono, masih Iya. katoke cilik nek gawene kaya Ya apa? ngono. Plek. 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 Kok kurang ajar sih, Cak? Dirungok-rungokno sampeyan iku wis tuwek-tuwek, wis elek-elek. Ngomong kurang Ngomong apa, ajar. Kon? Sampeyan niku lho, ngomong kurang ajar. Tuwek-tuwek, lah kok gak digondol codok? On ngomong tuwek loro atiku. Sing larek sing kene lapo loro. Iku gek kene, Cak. Saking lorone melorot ngono lho. Ya apa sampeyan iku ngomong kok kurang Ngenyek. ajar? Apa? Iki lho. Minggir. Waduh. Tak atasane. Kon niku aja sombong-sombong. Gak nek sumbunge Kon gak. niku nek wis duwe bojo dadi toyol kon. Duh. Lho kok iso dadi toyo lho. Apa nek wong duwe bojo kok lek jek Joko? Joko. Duwe bojo dadi toyol kon besok. Lah itu ya bendina. Lho, kok tak kandhani. Toyol teko yo mesti didikep. Nah, Didikep. Heeh. Mari ngono dimiki. lagi toyol. Lho, mari ngono dikongkon golek duit, gak kaya toyol lah kon. Anyar. Lho, ngono lho. Ijen adik. Sampeyan delok iki ana ewange ta, Gak? Lebih ambek Pak D kok. Ngono takone genah-genah nyelatu-nyelatu iku. Sampeyan iku aja nganggo aku. Aku nyate janjane ambek pacarku wis rono. Ih, gak izin. Wong sing jemok kono aku tidak ganggu ya, gak izin. Ayo mana ya? Ji, Ayo apa? ayo. Ayo. Wong ki isu te melok ae. Wis moring-moring lho. Kon ngejokno kok tekmu dhewe. Aku biyen tau ganteng kaya kon, Dik. Kenyataane 2026 sing ganteng aku. Kon kok narsis. Lho kok nerse yo Itu namanya narsis kon. Tapi kenyataan, Bos. Masih ngene masih wajahku Kok sakit. jati welean, jati kakek ngomong. Kesuwen garap ae. Kesuwen. Ngomong apa kon niku? Garap. Kon niku lagi apa kon niku? Bojong iku. Bojong iku. Panas, Pak. Oh, sing duwe aturan kon iku. Amin. Bojomu ta, Cak? Tutu. Lho, jadi iki duduk bojomu. Tutu. Bojomu ta? Tutu. Duduk. Ngono kok Pak milih. Panjake kok kon munggah ngepuki pisan. Oh, parek-rek tutu. Saiki ya apa iki sapa? Sampeyan iku lho suwene sih. Aku yo ngenteni iku Mang. Gus, iki pacarku.
Aluk siap sampean. Ketok apa? Tibake meteng pirang wulan rek pacarku iki. Kakek Jawa. Iki pacarmu. Pacarku padha senenge Gus, cuma ana kendala. Kendalanya apa? Wong tuane iki karo wong tuaku iku geger. Kakon. Gano enak-enake. Solusinya satu. Ya apa ya iki aku sing tak enteni. Ya apa. Kon seneng. Seneng. Kon seneng. Seneng. Wong tuane iki ambek wong tuamu. Geger ae. Gegeran. Aku. Kakon. Kakon. Solusine ngene. Nah, ya iki. Salah siji patenono. Kon seneng aku dihukum iku. Iki arek endi sih? Lah, arek Aku ki anake Jone. lho, Anake sapa? arek jone. Ya Allah, kon biyen gelem tak dusi, Nduk. Kon saiki njaluk didusi meneh. Sampe ini kon dusi ae tambah girap-girap. Kok diutune nek Omahmu iku kan Jejer. Tukang parkir. Mbok karo bapak niki sing gak wau iku geger ae. kon padha senenge. Padha seneng. Oke. Ayo nang omah. Oh. Ayo tak toto nduk omah ya apa carane kon iso dadi bojone anak Jonet iki. Mm. Wong tuamu mbek wong tuane iki rukun. Iya, wis aku pokoke pasrah karo Ngono ya? awakmu. Wis ya? Wis ya? Ya. Ayo. Nang ndi? Lu cari kon ngajak. Cari ngajak nang omahmu. Nang ndi omah yang sepaling ngelompok nduk kerombongan kono lho goblok. Mang jare omah-omah. Ayo nang omahku ditoto. Ayo. Ayo.
Meneng-meneng menek-menek nang jangkane wong inceng-inceng ati nyolong. Dikoprak karo usuk aku wis. Aku getun gawe omah ndek kene biyen digaekno wong tuwaku lho maglong-maglong pinggir rembong. Aku kepingin teken ambek dulur, ambek keluarga. Urip ke ayem ke tentrem baru lek duwe tangga kaya Bagas. Sakjane sing getun ngono ya aku. Biyen aku nurut papa gak kaya ngene. Ditukokno tanah, nggo sanding jaba awak dhewe ya gak gelem. Dadah oleh tanah ngunjur gawe omah so tangga-tangga kirik iki. Mulane ta ngomong langgar ngomong ae. Rungokno kupingmu, rungokno gobokmu. Cek krungu kon iku. Tungono sapilang sapa sing nyolong ya awakmu. Yun anakmu. Tungono gedang ilang sapa sing nyolong ya anakmu. Ya gak maido mbokne turune genthuk. Ampun ngantem rek. Wedok antemane antep. Kone niate wani, aja nggo omah. Ayo metu nang lapangan. Lho ya Ayo metu nang lapangan. Aku taruh sedina kaping 7. Ayo, nemani. Lani sawangan ayo metu. Ya ayo. Ngono kok ora wedok kok mbek wong lanang nganggo sakarepe dhewe. Lho, gak wawuh mancik ome tangga. Yo gak isin. Gak nuruti tangga. Nuruti tangga bendina ya geger. Sing penting awak dhewe urip karo anak. Anak kali anak wedok, gati karo wong tuwa lanang. Budal sak budal mule mesti nggawa oleh-oleh. Lho doyanane bapakne. Oh, wong duwe anak kok diobong. Budal sore, mule esuk kresek sing digawa. Lho encene kate budal blonjo kok lek kan nggo kresek. Budal blonjo apa anakmu nyenuk? Nyenuk matamu. Anake wong dinyenuk-nyenukne anakku gak gelem nglakoni nyenuk goblok. Lakoni apa? Ya nglakoni ngondol. Lho, Padha ae. tambah mbokne. Arek wedok ate ayu. Ayune kaya Sri Kandi. Sri Kandi nutu ah. Nutu matamu ngono. Bangane anakmu. Oh, ya gak kaya anakku. Apane? Oh, anakku ngono ya dermawan. Darmawan apane? Nggo anteng kaya Arjuna. Arjuna menek kates ah. Yo gak iso ya. Wong arep bendina dadi uber-uberane polisi ora kene. Lah, kok dadi ubur-ubur polisi anakmu dadi ubur-ubur Satpol PP. Gak apa-apa wong dolek nang nggon. Golek nggen apa anakmu dadi pegegek. Bekenge matamu. Wah, kok cek buang. Bapak tiang gawe omah kok buat dene gak coba. Bapak panitia, udah rumah. Kok pedes. Kegedean omahe. Temen yuk, dirungokno ya. Lon goyokku sampe coplek sisih.
Ya ampun yuk. Ngono wis keok nantang ae bener penonton. Ya gak nantang tok mrene poe. Gak ngurus tangga, Mas. Omah leget gak apa-apa meneh dibangun. Apa nih? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak mulai, Pak. Walah, tak arep-arep yo awakmu. Iya, bonge lo macet. Oh, macet ah. Aku malah yo ngenteni kendaraan gak ono. Pegenggeke teko. Begegek matamu ku. Ana wong dibegegak-begegek. Ngenteni bus gak ono, Pak. Marang ngono atene ngojek yo gak ono. Lho, wis gak ono. Gak ono. Terus Ojek ojek ya gak ono. Akhirnya aku iki manonot. Mun prontok ah. Nang trek gandeng. Terus apa? Trek gandeng. Trek gandeng. Iya. Lho, wedok-wedok numpak trek gandeng. Kepantesan nyono dolan. Oh, dolan matamu kuno ah. Timbangane gak mulai kok sampean arep-arep. Oh, iya. Iya, Pak, aku mang ya. Ono trek gandeng. Iya. Ya aku gak kakek tiki akal ya, jenenge anak itu. Iya. Anak gak tunter. Iya. Akale akeh. Iya. Lah kamu mencolok di trek gandeng. Mencolot. Iya. Gak kudu menungso ta, bajing loncat nduk. Lho, aku karo mencolok. Jok, Oh iya. meneng aku Pak. Iya. Mari ngono. Lah kok suwe dhewe trek mandek, Pak. Leren. Leren mengger. Iya. Modon supire. Supir modern. Marani aku, Pak. Oh, kan diparani. Iya. Loh. Ngene. Nduk arek ayu, lah padang-padang gomburi. Ayo pindah nang ngarep enak. Ngono. Lho kan dikon pindah nang ngarep. Iya. Dikon supire. Iya. Aduh, Dek. Loh, marang ngono, Pak. Aku ya pindah nang ngarep. Iya ngono. Oh, enggak jajar sopir. Lho kan jejer. Iya. Aduh, Mbok. Loh, lah kok, Pak? Pupuku dielus-elus. Lho pupumu dilon-elon. Iya. Mbok aduh, Mbok danone keriye. Kok no, Pak? Iya. Aku itu. Iya. Kan ejone. Iya. Dinyang 2000. Eh, Dinyang 2000. dinyala wewu. Iya. Kon gak gelem. Ya gak gelem. Goblok kon. Gelem mo. Ya gelem mot. Meneh gelangganan kan iki nyotok ae. Ya gak ngono ta lah, Pak. Ya timbangan kon dinyang sopir 2000 lalu tak nyang Dik. Lho. Aku mau lewat pasar, Pak. Lewat pasar. Loh, lah kok ono buah senengane sampe. Oh iya ya ngono sih. Iya, satu kono. Iya. Wong anak jone. Iya ta. Jawa ta lah. Iya. Eling ambek bapakne. Sampeyan tak tukono gedang rong tondon. Iya. Rong tondon, Pak. Orang tondon, waduh kan tahu gawa gedang tundun-tundunan. Gak ora tahu. Gedang, Pak. Paling kaya digedek. Nduk, Apa? jare rong tondon iku sak gegem. Lah bukaan sik ta lah. Oh iya. Iki gak rong tondon, rong sopet iki. Loh, tapi lo wedi, Pak. Oh legi ya. Legi. Kon tahu man gedang, gak tahu. Iki. Nduk. Ya, Pak. Bapak kok ana gedang. Ya, lah. Mari mangan gedang kudu ana adune. Apa? Cara wong mlaku kudu ana rewange. Apa? Ya wedang kopi. Kopi. Ya iya. Kopi apa, Cak? Ya. Bapakne celuk cacak. Loh, ya sampean budek. Kopi Oh. apa, Pak? Ngono kok, Cak. Jane wong kondo. Wes, Pak, wes. Jengkel aku. Sampeyan njaluk kene kopi apa? Jare kopi, Nduk. Kok ning godhog banyu aja diwadahi lang. Diwadahi apa? Sumure genenono. Ya, bapak sumet bapakmu jegurno. Jebul matamu kono. Aku cepete horen aku iki. Wes salah, Pak. Sampeyan iki dikene kopi apa? Ya kopi susu. Susu. Iya. Terus dicampur apa? Melek. Melek. Terus Campur solar. Solar mata ngono. Aku mau gesel aku iki. Susu. dikene kopi susu. Kopi susu. Saiki ta? Gak meneh-meneh mari yoyo. Sampeyan iku sing temen. Ya saiki. Ya, tak jokono kopi ya. Iya, kopi. Udange dipangan. Heeh. Ngono dinyang 2000. Wah, wedang rek. Ngelek itu. Gedang. Nah, klambi diutaki 3. Kaos diutaki, sarung dilorot.
Ayu koclut. Wong gedang sing durung mateng dikene wong gerang. Lah ya meneh lah ya ngono. Oh, ala oh, wis disaut karo kiri. Wong urip gak doyan gedang, iku tengere wong kate Dudut matamu ngono. Ya panganan wis. Leken ngono sak kulit-kulit. Bah. gedang enake kaya ngene. Iya, njane wong gak tau manjedang. Gak ngereken, gak ngurus. Entekno wis sak kulit-kulite lho leken ngono. Lho entek temen. Yo kae ra iso entek. Entek. Kopine. Jangan Lho, susune gak ono, tak gawe kopi ireng. Kopi legi kok, Pak. Legi ya? Ya tak kayak gula 5 kilo. Piro? 5 kilo. Lah wis teng samene beli 5 kilo sak piro? Ya kan mangan njaluk sing legi. Iya, iya. Ya wis nang ngono tak tinggal masak. Iya, masak. Sampe dimasak napa? Masak botokan ae. Godhok napa? Botokan rayap. Sinten meneh lah, Pak? Ya botok bandeng ta botok lele ta botok apa ngono? Dibodhokno bandeng. Bandeng. Ora ngono tak sopno lele ya. Ojo. Napa? Lu terus lele disop. Lah kan ya bening. Oh, cek bening ah. Oh iya cek ketek lulun ngene ya. Tak masak sik ya, Pak ya. Iya, masak. Iki ambek kopine lewegi iku. Iya, iya. Dirodos saya luwe. Halo Pi, nanti Pi. Delok tonggo. Kok sangi ta bune rek? Ya ampun jari kilo 5 kilo tetek karo gulone belas. Gak 5 kilo kopi. Ya ampun itu. Kopi jeruk diombe dipintene dadak dibuak. Itu gak soro anakku, Mang. Oh, kok kepengin njaluk kok. Kopi jeruk diombe yang iki gak emen. Eman yuk. Kaya anakku wae. Anak apa? Gak boleh dihukum. Lah kok gak mulih wong mang mari telepon. Telepon. Mari pece-pecean ambek aku gak mulih. Dihukum polisi. Lalap. Lho, anakku sing Oh, perampoke teko. Kok kok tambah lemu gandut ngono. Lemu dingone nganggur cari penjara. Keputan-keputan. Apa iriku Lah kumbare? gopo apa kare anak teko iku lho. Bedes iku lho. Ojo geger-geger ambek aku. Aku iki wis enak uripku. Oh wis enak. Oh Hmm. beneran. Enak ya apa mau penjara gak enak. Penjara matamu ngono. Direken. Lah direken ya apa? Sapa betanan nek kaya ngene tonggo dapuran ngene. Aku cek gak geger-geger delok wong gak pantes. Aku iki nyambut gawe bayar aku gede kok. Sak wulan iku 7 juta. Merampok ah. Ojo direken. Gak direken. Tak lungno riko 5 juta. Dilungno aku 5 juta. Tadi duwe kekarepan apa ben tuku. Sing 2 juta tak gawe uripku. Oh, anakmu tahu nyekel duit jutaan, jauh paling meretean, keripit 1.500. Gak apa-apa tuh gak tau dihukum. Wah, Ojo direken. Tak olehno senengan riko. oh tot, nak. Iya. Rokok Sorio. Iya. Wong arane gak entos. Rokok. Wong arane Surya jare Suryo. Dikei sapa bapak panitia? Kari loro. Sedotan kayak molo-molo. Ojo direken. Cek gak geger iku wis tuwa. Mbok. Wis masak tak durung? Wes. Kumang tak masakno. Jangan asem. Tangan asem. Pecelan tempe. Seneng aku. Iya, aku seru lek senengamu, Gel. Tak sarapan sik. Yo, Ojo aja geger. bentekno. Gak ojo geger. Duwe iku wis tukokno sak karep Oh riko. iya nak, iya, wong sugih duwe akeh. Enak rek rokok Suryo.
Jangan asem pecelan tempe, saiki meneh. Jangan asem pecelan tletong. Ya, Sit. Gak iso ngorek ini gue. Sit, tolong ngorek nake. Gak wau kok nyor. Terus jerek-jerek lah. Panitia kalau. Ini ya korekno iki lho, korekno. Kok gak wawan nang ketokon nyorekno. Tak gedene saya kok bengi depe. Kurang gede. Rokokane gak ratune begenggek. Enak. Rokok bedugal. Rokok blugal. Mantep. Rokok apa iki mbok karo jenenge? Ya ya. Kaca baru. Rokok galang baru. Wong jenenge anak. Anak kate anak lanang. Ya ngene lho jawane wong tuwa. Wis, enak. Duh, omah iku cek bolong kabeh. Sing tak jaluk ya ngene duwe anak. Weker rokokan. Oleh teko aku ya ditukokno maning nang anakku iki. Beneran di anak lanang Jawa nang aku. Rokok ya ditukokno, duit ya dikeki. Ya angkrik karo rek diwalik rek. Brengos kenek. Kaenak matek pai. Wong diang-diang doyan. Menakno tutup. Kok doyan kok gak tau ngrokok kok. Korean. Oh, sama cuklek rek. Manuk blekok, manuk garis. Pak Polo nang onderan. Nemu rokok, leles. Nemu dawa kebeneran. Gak ngurus, dawa apane wong tugel yang dawa. Wadah, kari gabuse tok e. Gak leles sampai sorokokan. Gak ngurus. Enak apane gabus enak. Wis. Rokok opo? Oh, ya ngono nak. Pinter. Aja mole-mole nak. Sing tawono kene nek meteng mulya. Yo gak ngarang-ngarang, anakku yo mblakno me tangga-tangga. Dan sapa? Babon ketut jago. Gak iso didikane wong lanang kok. Sapane? Temenan anak kene ya, nek meteng mulya. Nek durung meteng aja mole nak. Prija. Ayo pulang. Gimana rumahmu? Gimana tempatmu? Jangan menjatuhkan hamba. Hamba. Ya ngono iku wong ajane arek wedok. Iya ya, Kak. Lek anak yo gak kira, kantil-kantil ngono. Petik kare petik blorok. Jagungmu yo katut. Ya gak iso nek jagoku katut. Tapi Apaan? bener kok katene katut. Bogel! Pulang sana. Pulang nang penjara.
Jar matamu ngono. Ono apa blakrek nang rono iku? Kok aku iki lak wis gedhe, Mbok. Ya wis ero lek wis gedhe. Sing arani cilik iku sapa? Mosok riko gak kepingin kaya tangga-tanggamu. Lah ya jelas kepingin. Esuk ngundang putu. Ya iku sing tak jaluk. Lah mangkane iku. Karepku awakmu tendang radio. Aku iki cek nang ngomong putu. Lah ana omah iku cek guyon ambek putu. Lah mangkane iku aku iki kate ngomong Ya ngomong ora barek ndi? Anak Pak Lurah. sing arek iku ta. Yo. Ora biar iku. Anak pacare iku lho. Arek sik sekolah, Mbok. Ya gak apa-apa entenono. Ngawur ya lah aku sih ado-ado. Ben ndi katene? Apa? Duk. Iki lho, Mbok. Jam 7 lho kamano perenjake iki rek ngoceh ae. Wis jelas bapak jange ketamunan. Mbok menawa ana tamu nang gone bapak, siap-siapno nduk kuburi. Siapi apa, Pak? Pecok. Raji. Berang. Kaya apa, Pak? Ngono saya merintah bacoke dengkule. Ger, bogel. Apa sih, Mbok? Kupinge mbok isih ana anak. Ejek nek kupinge ejek melari nggo gaden. Ojo direken. Sing penting gayono, kondono. Intine riko ku gayo rono nglamaro. Aku medaya rono. Nglamar. Iya, aku kurang. Anake. Iya. Anake bedes iki. Ya ngono lah, Mbok. Aku nek gawe lare iku timbangane urip tak pilih pati. Wah, aja ngono. Temenan lho, Mbok aku. Kan iki kadung cinta temen ngono ah. Lah terus aku ya apa wedi aku. Dilondoi. Engko nek wonge dilondoi iku suwe-suwe atine leleh kan gelem nyepur. Temen, ah? Iku iya. Cobake ya. Heeh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duh. Sabar. Iku wis watek enjene. Keteke ngono. Yo. Goleni maneh ya. Yo. Assalamualaikum Cak Jone. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kate nantang ta? Loh. Ngejak gelut ta? Loh. Enggak. Kok iso enggak? Ngomong apa maneh? Mecitil-mecitil. Gak apa-apa ki jan. Ngene lho Cak Jonet. Abot-abot aku iki ditangisi anak kaya bogel iku. Seneng anak peno. Dadi aku rene iku njaluk anak peno. Oh, dadi peno saiki wis sadar. Yo. Mulane wong urip ana nggone kampung sing rukun karo tangga. Tangga ya digotong to disangga. Dulur adoh dadi wong liya, tangga ijak dadi dulur. Besok nek mati iki lho gak mbutuhno wong liya, mbutuhno tangga dhisik. Ya aku kira-kira salahku aku yo sepuro. Wis ngono. Jenenge tangga. Gantine dulur sing ati. Lho, rungono. Ngono. Janjuk ngono. Junjungan. Junjungan keri. Kelemben roti-roti. Biyen saiki ya saiki. Arek Iya, padha Cak. senenge kate lapo sih. Lho. Wis sampe sing sadar. Iya. Iya, Cak. Rukun maneh. Ya. Nah, wis padha senenge ta? Iya, Cak. Ya sekali ngono ae. Wis. Ya berhasil. Ya, wis. Ya. Ya matur suwun Gus berkat Wis saiki timbangane turu sore-sore. Iya. Ayo nang gone Turirjo. Turi rejo. Apa, Cak? Lho. Sedekah bumi ya memperingati hari kemerdekaan RI yang ke-81. Loh, ana keseniane, Cak. Lho hiburane ya gak ono maneh. Apa, Cak? Teater konvensional Ludruk Karya Karya Baru Baru, Mojokerto Jawa Timur.